Dedep tidem prabawaning ratri siniwaka Sang Hyang Pradasi aglaraning cakra wala hangulatnya langut prandene raksa kepekan wong saking taranggana kang sumiwi wong warata tanpa selong rahayu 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 nuwun kepareng ngaturaken gungipun nuwun kadang-kadang saking Arwanda Soneyo penak Dela audio ngene Pak sinten Pak Ji jenenge asli Bapak hah Mujiono oh terkenal ya Pak Ji Kuping lah iya jenengmu asli sapa Ji hah Parji apa oh Muhammad Sairoji insyaallah niki sampun daftar haji Pak tahun ngajeng badhe berangkat tindak yen pangestune Pak Ji Kuping alhamdulillah sampun dipun panggil nah menika ke umroh ndek mben kae nah dadi gak pop wong teropan ki niati golek rezeki sing berkah dikelompokke dijalangi kena nggo ibadah sami Mbak Priyasa nggih ngoten Mita Beauty luar biasa aku seneng banget iki jan ora angger Priyasa duwe tata cara ngono kuwi tenan perlu disinau Mbak nggih generasi yang berikut adab tata lan krama niku utama kepareng foto keluarga diawali dari pagi ingkang sampun kepareng kapiji monggo menika wonten panjenenganipun Bapak Margono dalane enek rezekine marga niku dalan niku enek monggo kasuwun foto sekalian garwa putra wayah wong 8 Bapak Juwari niki lair bulan 1 Januari monggo Pak Juwari sekeluarga wonten Pak Pegeng leres pegeng nggih lah ya aku yo gumun masak jenenge Pak Pegeng leres asli niki kula gak menak lho nggih namung maca niki lho nggih ugi wonten Pak Yatno sekeluarga Pak Saket sekeluarga Pak Saman sekeluarga Pak Kusno Pak Tono Lek Sum Lek Siti sekeluarga terus mengke dilanjut keluarga Tira wonten Mbah Lastri sak putra wayahe Mbah Lastri ki anake 6 mantune 12 berarti 24 sak keluarga wah akeh iki terus Lek Par sekeluarga Lek Sarju Lek Gus Lek Sarno Lek To Lek Ti Lek No ki gak tau kenal karo bule nyeluk lek tok Lek Ngadiem Lek Kamati Lek Warno nggih sekeluarga saking Gambuan ugi monggo terus Lek Tanem saking keluarga Waruk Tengah nah niki asma ingkang sampun kula sebat mboten kula ambali malih ingkang boten monggo foto keluarga Bapak Ibu ingkang hormatan kagelake ngadicara tartamtu njemboke ingkang sampun kepareng katata dawuh saking Mbah Yayasis
pokoknya neng tirai dari kaum Mas Tom ojo lali ojo sampai ngelangkai beduk nah gue timbang jari musuhek pokoknya jangkep ringkes nikmat kelorol ingkang sampun kepareng ngabiji saking ruparga wagi Purwosari pinangka Surisari panjenenganipun Bapa Lasiman wonten Bapak Bambang Uwiyanto ingkang sampun kepareng kaparing duta saraya telenge basa Sunda kaniatur dipun dereke para kadang saking Arwanda panyah jumenengipun pindhane duta saking Mataram. Monggo katur Bapak Bambang Wiyanto pinangka duta saraya telenge basa Sunda kaniatur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق العظيم أما بعد حضرات الكرام إن رسانين para alim para ulama para bapak haji lan ibu haji, ibu hajah, bapak kiai lan ibu nyai ingkang tuhurmatan, ingkang tansah dipinungi Allah Subhanahu wa taala. Ing rasaning para sesepuh bini sepuh, para pepundhen ingkang tuhu guna kebekten. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Sarpin Kudrah sakala bangsa ingkang kula hormati. Tamu undangan kakung semua putri ingkang tuhurmatan. Saderengipun kula matur dumateng ngarsa panjenengan sami monggo sepindah panjenengan sami kula dherekaken ngaturaken disyukur alhamdulillahirabbil alamin kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala keranten Allah Subhanahu wa taala ing siang punika taksih kepareng paring pinten-pinten rahmat taufik sarta hidayahipun katitik saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kita sami taksih dipun paringi umur ingkang panjang kesehatan baik sehat rohani utai sehat rohani jasmani mugi-mugi kanthi kesehatan menikalah kita sami inggih menika saged magempal dados tunggal bersilaturahim wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Sarpin dalah keluarga tansah wilujeng nir ing sami kala. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad tetap dumateng jenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten tauladan dumateng kula dalah panjenengan ing mergining kleresan. Mugi-mugi keranten kita tansah nindakaken sedaya sunnah lan ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pengajap kita sami saged nampi pitulunganipun milain donya ngantos minjang wonten ing delilahan amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak para ibu tamu undangan kang kehormatan saderengipun kula matur ingkang kathah-kathah minangka sesulih salira saking panjenenganipun Bapak Lasiman ingkang mijil saking Purwosari kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun jalaran ing atasing kawula
wantun cumantaka ngabiyantara jejer wonten ing ngarsa panjenengan sami sampun dipun anggap kirang sopan utawi santun jer sedaya kula namung mundi dawuh saking panjenenganipun Bapa Lasiman dimen angaturaken atur pangandika ingkang sepindah panjenenganipun angaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sarpin dalah keluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dening selajengipun sowan karaya-raya panjenenganipun Bapa Lasiman ingkang mijil saking Purwosari namung nglarapaken ingkang putra ingkang nami Mas Angga Adi Saputra. Kasowanaken ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenenganipun Bapa Sarpin dalah Kuangsa inggih menika sepindah sampun kaijab kabulaken sampun sah miturut agami utai negari salajeng kabagya ingkang kados mekaten mriyahipun pramila sang menika panjenenganipun Bapa Lasiman namung aturaken sewu agunging panuwung ingkang tanpa upami lan panjenenganipun nyuwun papunten ingkang saageng-agengipun gini anggenipun nyuwanaken ingkang putra boten dipun kandhani Mas Pices Raja Brana inggih menika namung sebabadan sepata mugi-mugi panjenenganipun Bapa Sarpin dalah keluarga tansah nampi kanthi asta kekalih. Kita sami mangertosi ambek bilih piyantun kala utawi tiyang kala dipintun kana sampurna boten wonten ingkang sampurna sedaya kala kathah kekirangan, kekilafan lan kesalahan. Lan ambek bilih anggenipun nyuwanaken kathah kesalahan, kathah kekirangan mawantu-wantu panjenenganipun Bapa Lasiman ingkang mijil Purwosari nyuwun papunten ingkang saageng-agengipun. Dene salajengipun kawula minangka wakil saking pengarak pengiring ingkang saking Purwosari matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih menika sowan kula sampun dipun paringi palenggahan ingkang sekeca paunjukan mbok binawi ingkang mirasa dedaharan mangke mbok bilih kathah ecanipun kawula sak kanca boten saged membalas menapa-napa anamung doa restu kula sak kanca kemawon mugi-mugi anggenipun amanggiya putra sekalian utawi gadah hajat panjenenganipun Bapa Sarpin Ragawangsa Purwa Madya hingga wusana tansah manggih rayu dodo nir ing sambikala. Lan sedaya pengarak pengiring penganten nyuwun pangapunten amba bilih sowan wonten ing dalem niki kathah kekiranganipun lan kathah kesalahanipun jalaran menika saking kathahipun pengarak pengiring penganten. Para bapak, para ibu tamu undangan kang kinurmatan dening selajengipun Bapa Lasiman nyuwun kanthi sanget binjang wonten ing tanggal gangsal dintenipun Rabu fa insyaallah jam 11 temanten sekalian kasuwun dolanaken wonten ing RT 3 RW Setunggal Desa Purwosari Wagi. Kerawon panjenengan sami katenggo-tenggo sanak kadang famili lan keluarga wonten ing dalem. Dene salajengipun amba bilih sampun tutipurna pawewahan agung ing siang menika kawula sak keluarga ingkang mijil saking Purwosari Wagi nyuwun pamit nyuwun tambeng doa restu mugi-mugi wangsul kula saking dalem mriki tumuju wonten ing dalemipun suwang-suwang tansah manggih rayu widodo ing sambikala sehingga saged pepanggihan sanak kadang keluarga wonten ing dalem. Makaten ingkang sakula aturaken kirang langkungipun kawula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ing usana sugeng siang wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang gamblang codolan trawaca ngelo-ngelo bebasan ngarah prono nyanipun Bapak Bambang Wiyanto menika tokoh masyarakat, tokoh lingkungan nggih. Dados anggenipun wan pangandikanipun jan cetha sanget ngelo-ngelo samudaya sampun jelas insyaallah dadosaken sareng silaturahmi kekadangan keluarga wakilan kuwi keluarga tirak mriki. Tanggap sasmita tutuk lagu Dimas Manggala sigra tata-tata karya sawega ing diri Mas Ali semangga prawadya balagya hanata baris nyawiji gumolong dampyak-dampyak gumrekut solahim binarung arwanda elektron
gumelar ngebei sorak nyong gumuruh Jemangkah saking sasana papan mayangarum keparang tindak marak mahir tayah pindane gambung kapiyarsa swaranipun nerombake samudra Mas Manggolo kateng klecer iki ning ndi to wong iki. Aduh, iso ning ganting, iso ning keramat ya. Mlumba Mas. Monggo Mas Ali. Yo, ae. Balik nek sing keri apa ka lho? Woi. Cucuke balik mulih nah. Manggolo planggone diagem. Mas Manggolo monggo mriki do Mas Manggolo masuk. Ayo. Mas Ali, sila awan. Budal gumurah tanggo beri krapyak watang akang gade tapi arsa swaranipun yo ho he ho he yo ya lo la salah
binarunging krapyak watang kang kadhe kapi yarsa swaranipun lerombae Bos kepareng dumugi paman unggahan kang tinuju sang cocok lagu bagus saiki pareng-pareng sasmita dumateng temanten kalih Mas manten Mbak manten kepareng sigro tumapak Ibu Pangrakit Busana Mita Beauty kepareng hang ratitis lenggahipun kirap kalendang santun busana kasatriyan dipun dereke prokadang kepareng laras indra Kang Mas tansah pikantuk nugrahaning Gusti ngupadi mapan dununge podang kuning ingkang sampun kepareng hanusuh podang kuning ben pengen dangdutan ira patut diketawangke patah yang satu monggo jumeneng mobang jos yuk ya eman bos kepareng lengser kepraban dah perikoto siat mojo teman retang saga gandeng asto keterakan sepakat datar genggang sari maupun rososro pinongko pangasan nang tasang cucok lagu lah perikoto sang bagus hali mijo saking kuto Madiun kepareng agem-ageman pindane warok Suro Menggolo Satria Bagus Ponorogo Gagah Prakoso Sekti Mandraduna dasar brengose sak kepul candrane brewok-wok godhek semangkah kalih kepareng kadulu patah sakembaran katon mangarsani jewat modal mandir kaitan saga gandeng aso ketrakat sepegatan genggang saremo pinoro sosro Mas Manggolo derek tindhaipun temanten tumuju wonten sasana Panti Busana tak sranani son pikat penyanyine ganti jumeneng monggo ayo nduk Arwanda sing pengen joget ya oleh jogetne ayo lo sabeneng omah wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang mubang iteranggonku iteri ora krasa esok awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyaman si podang yang tak sawang mencrok ning ngebak kekancangan tak rene
Arwanda aja ngece wadang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis bunga yen kelakonyan dengan selirane bakal iwang liyan yen si podang andutun ati kepranan orang mendong atiku tanah sayang getuk tak sranani sonepi ketulut ing bendo sampun monggo Mas Tomblo matur gungi manuwun Mbah Hanum kepareng suka parisuka dawuhipun para tamu kula matur suwun pamasrah temanten saking keluarga pisan sampun kepareng paripurna jangkep wonten panambi pepunden kula Bapa Sarpin mboten kuwa matur piyambak nyarwi dumateng miripun Mbah Bayan Sepuh Bapa Sarju panjenengan kapiji pinangka duta sarya terang basa Sunda kane atur anggenipun nampi rawuhipun para tamu nampi pamasrah temanten kakung dipun dhereke kadang-kadang saking Arwanda Kasmonggo. Bapak MC kula badhe gungan nggih. Dipun iringi anu gending napa? Napa? Nggih napa Ibu Pertiwi menapa pripun nggih jangkepe ngaten kajane gayeng ngoten nggih. Nuwun sewu lho. Gayeng, Mbah. Nggih. Kersane ra diliyer-liyer. Jus, are turu, Mbah. Ambil udut, ambil udut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu mangke kula singkat mawon nggih. Sampun siang wedal soalipun nggih. Nggih betel bacekap ngoten mawon. Para sesepuh ingkang kula hormati, para aji sepuh ingkang kula hormati, para bapak undangan, para ibu semanten ugi kula hormati. Bila wonten kelepatanipun anggen kula matur mangke, tapi medeni nggih boten lepat nggih, sampun dipun tata kok. Sadaripun kula makili Bapak Saripin Sarimbit, monggo panjenengan kita sedaya kula dherekaken memuji syukur dhumateng ngarsanipun dhateng Yang Maha Agung ingkang sampun paring kuwarasan tumrap dhateng kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten dalemipun Bapak Sarpin mriki kanthi keadaan wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Salajengipun kadang pisan saking wage Bapak Lasiman sak keluarga kula rumatugi sungkem kula kunjuk dhumateng Bapak Lasiman sak keluarga.
putra kakung sampun dipun aturaken. Lan kula badhe kesupen malih selawat salam monggo dipun ujaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu wasallam. Anggenipun paring tuntunan mergi ingkang tumrap dhateng kula lan panjenengan sawe. Para bapak, para ibu. Kula wau putra kakung sampun dipun aturaken wonten Bapa Sarpin menika kula pinangka sesulih atur utawi talang aturipun Bapa Sarpin Sarimbit. Menika kula tampi kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun sewu Bapa Lasiman saking Wage. Putra kula wau nggih nuwun sewu pamit tumondhok wonten mriki sampun tanggung jawabipun tiyang sepuh mriki. Upami putra kekalih kula wau tumondhok wonten Wage nggih kula sumanggaken nggih. Panjenengan tiyang sepuh menika wajib nuntuni napa malih dereng ngalami bebrayan nembe menika badhe nglampahi. Nggih mugi-mugi temanten kekalih kula wau pinaringan rahayu kalis nirsambi kala dados kakeninen lan mintuna. Salajengipun para bapak para ibu, kala wau sabibaripun paripurna anggenipun menggugati panjenengan sederek kula saking Wage nyuwun pamit Bapa Sarpin tiyang sekalian utawi Sarimbit namung nderekaken sugeng kundur sugeng tindak kanthi keadaan wilujeng selamat ngantos dumugi dalemipun masing-masing nggih. Salajengipun kala wau pemasrahan tanggal gangsal Bapa Sarpin dipun suwuni putra kekalih dipun utus nglarapaken wonten Desa Wage wonten dalemipun Bapa Lasiman kinten langkung pukul 11 insyaallah. Mboten insyaallah nggih dipun ditetepi nggih. Dipun ditetepi jeneng insyaallah niku teka-teki nggih. Dados kesare mantep panjenengan anggenipun masrahaken. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Mboten kathah-kathah anggen kula matur anggen kula makili dumateng Bapa Sarpin Sarimbit. Kula pribadi bilih wonten klepatanipun atur wonten ngarsa panjenengan sami kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kula kinten sampun cekap atur kula badhe kula cekapi wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekap Mbah. Matur nuwun wajan seminarengan kanthi kairing para kadang Arawanda nglaras Santi Mulya mugi anggenipun bebrayan kekadangan keluarga Wage Purwosari kalian tirak mriki saged manunggal manungkul guyub rukun ayam tentrem donya tekan telahan. Alhamdulillah besanan cedak ora doh iring-iring mung lewat sawah nggih. Alhamdulillah sekecakaken para tamu ingkang nembe dahar lan unjuk niki sinambi nenggo mantenipun agem-ageman kabusanan Mas Ali, Mbak Hanum melok nyambut gawe panggung diramekke aja mung wirawiri tok cek lo tambahno Mas ki Mas
Ki dikaryane. Ya penyanyine ana Mbah Hanum, monggo sinambi nenggo mantenipun tasih gantos busana. Mas Ali belum bermuni dereng Mas, tolong Mas dikakne Mas mic satunya. Cek. Dudul sentilane kuwi lho. Angger mentil rada ndelep iki mbok demek ning ora mekan. Dikeplekne paling. Keplekne iki remut to. Salah to. Hanum kan wis diwarai to. Angger mentil cilik mbok dudul ora mekan. Mesti on. On apa ning mentil cilik ku ya. Iya, kadang nyetrum kok. Apa ta kulino cekelane bendina kok ya. Nggih, napa menika lelakone. Jam 12 Mas Amblo. Wis kono diaturke. 16 Mbak Anum. Karo ngenteni Iya. mantene gantos Iso busana. laku ki dikaryane kok ya. Aku pengen olahraga aku. Ya. So. Ayo. Sing pengen joget ya oleh. Nah, Sing pengen joget oleh, sing barsi oleh joget. Oh, duwite mang jek turah. Sing. Hae. Kelingan manis semu. Manis asam. Njur kelingan Kelingan. ramah kemuyumu. Tresno lan kasih sayangmu. Kasih sayang. Arep atiku pengen dadi mantumu. Bahaya. Mati. Sayange wis duwe bojo, ananging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku ora bisa melu duweni Ayo. bapakku moro tuwa. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen gula tidak dikawi. Ate ngati ora bakal luru ganti. Aku tak pinggir pakai seletak. Sumpah wes janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Ya. Jambu alas manis rasane senajan tilas tak enteni sesoke sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku ra bisa melu duweni Arwanda yo asik. Aman iki ameng-ameng nyawa blok. Sementak kok. Ora apa-apa dengan ngobrol. kulite ijo sing digagas wis duwe bojo Mbah Hanum ada gula ada semut durung rondo aja direbut monggo ayo sumpah ning batin yen kula tidak dikawi tegating ati ora bakal luru ganti apa sae
beban. Ayo deh, ayo. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambualah manis rasane senajan tilas tak enteni sesoke kelingan manis esem dur kelingan ramah kembuyumu rasno lan kasih sayangmu karo atiku pengen dadi kamat. Loh iya toh Jan awan iki nek jasar harjane ora to Pak aku kok wedi pisan Kelengker baben. nah iya ya lagi iki pripun Bayang ngemiki. Hei, nah iya agar pedhok marang tuane ya ngono ki ngombe asik. ngombe as rumah aku kok iso Wong golek marang tuane kaya diambu. ki kalau Wong kok iso polane. lah iya Sir, kira sir. Gua ning guru omah ngono. anu ambulane kok nyepakne to Kok iso nah iya polane kaya. ayo Gedean awak kok. Ya ora kuat. Sir, kok sir. Ewang ngono. sing gotong Ewang karo ngono. sing digotong gedhe sing Cekel kolor iki lho. Bukan ngewang ya. Oh iya. Kok malah disawang tok. Nggih, Mbah Num. dalah Niki ngibur para tamu ingkang nembe lenggahan jejagongan sinambi nenggo mantenipun kadang-kadang saking mita beauty wedding mbok sampun paripurna. Anggenipun temanten ngagem kabusan kasatriyan Demas Manggolo sigra kadheraken tumuju wonten ing sasana papan parkian. Nggih. iki Wonten pamundutan lagu malih napa niku? nggih saking pendherek teman Lah waktu ngejek kok lalu janjine. Sido maju ora? Karoane ndang kene kok pedhe to? nah ser Ayo, apane, engko dinten ayo. kok. Lah iya engke jolak jaluk. Ayo. Duwite ngejek lek gawani. Engke digawani sing di omah. Ayo. Iya. Ya omong. Ayo. Lalu janjine Mas dados. Ya Munggah, Mbak, munggah. oke monggo Ora munggah. Piye to? Ayo. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu Tawang mangu. Sen ngene atine aku nunggu kowe Bengawan Solo. SMS rambalasi yen tak telepon malah gak kuateni manggil aku Mangkel ayo ye. irungmu mesti tak Cewel lala cewel. lali janjine kandhane alasane Yo awas. Ala yo ngalah. Sekaming sing ora kelah kadung dandan kowe ora teko Udut. Sawerane jatah penyanyi kok. lah iya wis ana jatah dhewe kok ya Ayo. iki mangke mantane nek pun anu langsung mriki mawon Langsung. wonten Mas Jamul Oh, nggih. wis mulai kok. Lah, iya. Ayo lanjut Bu, monggo. Janjane Monggo Mas Manten, Mbak Manten, Bu Mas Manggolo. Manggolo
saja nyukriyani ati kesucikan kami kencan karo wanita liya. Sari hop Up. ya Apa? Sekarasari Pak Tarmin enek pora ya disuwiri dadi selawe elektron kok ya ayo nyidam sari wae dangdutne ayo yo oi Mantane langsung mriki mawon enggak. Damasari pergi banget bagus aku banget bakal mengerti senang senang tangi aku semano janji prasetya ning ati. Rasa neng dia mikir rasa jagat raya kali mana mikir semata yang manis aduh hati-hati salah pring kuning plak Purwosari wis pokoke dilanjut monggo Mas Manten dipundharaken pring kuning Mas dados kepareng tindak wonten sasana papan Parigyan Agung temanten kekalih dipundharaken Mas Manggala kepareng kasumangga. Hanum dalam wes rembuk tanggal 19 sasi telu gawe bingung rasane atiku yen pengira bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu
Hanum Hakara disini Nalik seliramu ayo hae pring kuning dadi saksi ana ngamplak desa Purwosari apa slira murang ngerti yen pring kuning gawe kangene ati. Alhamdulillah matur suwun Mbah Hanum tartamtu jembuh suasana wonten ing kalodhangan siang menika matur suwun sanget tandang rewang kru samudaya kadang sinuman Mbah Hanani samudaya pasukatan sampun kepareng jangkep profesional wedding wonten Mita Beauty Mijil saking Paras Panggur Ngawi kepareng renggani suasana edi kepareng ngaturaken wilujeng dumateng temanten kalih mugi tansah pinayungan guyub rukun ayam tentrem tekan delahan amin Allahumma amin. Inggih menika kantun konturipun kadang Dimas Manggala sinarengan mugi pantunganipun guyub rukun kangge manten kekalih. Inggih ugi matur nuwun kadang cocok laku menika wonten Mas Ali ingkang sampun derek ngrenggani wonten ing kalodhangan siang punika. Inggih oke kiji arep foto injih kantun ngentosi donga kastungkara utawi doa kasuwun yenipun pepundhen kula ingkang sampun kepareng kabiji wonten mayipun Rama Idul Arih mangke nggih. Ha. Rama Idul Arih monggo kasuwun tumuju wonten ing sasana ngarsani doa nggih. Nggih. Sampun jangkep nika. Doa nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sedanten ingkang hadir Bapak Ibu ingkang kula hormati, manten berdua ingkang berbahagia, keluarga pisan dari Purwosari ugi keluarga Sokipul Hajah panjenenganipun Bapak Sapin, monggo kita sedanten yang hadir untuk mendoakan mempelai berdua mudah-mudahan dalam mempengaruhi atau dalam mengarungi mengarungi keluarga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah biridhoillahi ta'ala al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afini wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli sholatan tunjina biha min jami' ahwali wa afat wa taqdi lana biha jami' hajat wa tutahna biha min jami' sayiat tarfa'na biha indaka a'la darajat wa tuballighuna aqsal ghayat min jami' khairat fi hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah mempelai berdua antara Mbak Sherin dan Mas Angga jadilah keluarga yang sakinah mawadah waromah, keluarga yang barokah, keluarga seperti Nabiullah Adam wa Sayyidatina Hawa
seperti Nabiullah Yusuf wa Zulaika, seperti Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna ya Allah innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana sahil umurana wa hasil maqasidana wa balikna ilaika ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana jam'ana jam'an marhuma, Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Mari sekali lagi kita doakan dengan bacaan surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan keluarga yang akan dijalani oleh Mas Angga dan Mbak Sherin selalu dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur kenging panuwun tertentu sambung sinambung kalau wau keluarga tirak bebeda dereng foto monggo saged kula ambali malih, kula ambali ngaturi foto keluarga tirak ingkang dereng Lek Par, Lek Sarju, Lek Kus, Lek Sarno, Mbah Lastri nggih, keluarga Ibu Ngadiem sekeluarga, wonten Lek Kamdi sekeluarga, Lek Warno sekeluarga, ugi wonten Lek Sup sekeluarga, Lek Badar sekeluarga, Lek Naryo sekeluarga, Lek Sri sekeluarga, Mbok Gigi sekeluarga, teman-teman dari manten nggih. Bapak Ibu Imin manten saged lengser mangke mantenipun kersane foto rumiyin monggo. Tertamtu jumlah swasana wonten kalodhangan siang menika matur suwun sanget Dumas Manggala tutuk lagu tindak wonten ing sasana dalem dipun dereke kadang-kadang Mas perahu layar Mas saya sih gerake yuk joget bareng kondoro sareng sidarengan Mas Halih Mita Bodi wedding profesional mijil saking Paras Panggur Ngawi. Terima kasih yuk semoga katutup katubasan alhamdulillah rabbil alamin. Kula pribadi nderekaken kadang-kadang saking Arwanda mijil saking Tiron Jalan Cokol Kembang Mahanani jepret foto video syuting Ananda audio matur suwun terima kasih. Salam hormat billahi taufiq wal hidayah wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisik gembira lerap banyune segara hangga tumpak prau layar dina minggu keluarga tirak yang belum foto lah kayak foto Mahanani Sunaman foto semuanya. Sinomane mlumpuk jogetan bareng ayo. Asik. Segenap Sinoman Mahanani semuanya maju. Ayo kene Bali wae. Monggo kanca-kanca Sinoman maju joget bareng. Kanca Sinoman monggo joget bareng ayo. Barintang tata-tata. Joget bersama Sinoman Mahanani. Ayo to Sinomane darene tau Dandang rene Sinoman iki. Iki dicuweki Pak bareng piye to iki? Oh.
karo Kang Tonggo karo Pak Karmin niku. Sik. Asik. Ayo Mbak Anum digoyang perahu layar Mbak Anum. Cek, sawerane disiap nih. Cek, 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 cek. Ayo yuk, dengar yuk, ini yuk. Cek, kita goyang perahu layar bersama Singoman. Ayo Mbak Yuko, cek. Iya kancane bisa gembira. Sore mungkin jalapo kapan ngawe-ngawe rayokane becik bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Apa malih? Udah ayo lanjut napa? Aja dibeliroi Mas Armin. Cek. Ngerti cara aja ditinggal nang peti murah angko keri ing jaman sing eling
sedaya Jene kemer kandamu Oh ya ya. Oke. Jocis